Dino Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Nek menurut Jawa, nggih, gitu. Jagat itu niku. Manggone ana tuntunan dino, pitu pasar 5. Sing pasar manggon ana. Jagat legi paing pon wage kliwon. Sing dina manding ana manungsa. Sing Jumat ana sirah. Nggih. Sing Sabtu ana gulu. Sing Minggu ana dada. Sing Senin ana puser. Nggih. Sing Selasa ana paha. Sing Rebo ana dengkul. Sing Kemis ana telapak kaki. Pak Karno ana sirah, nggih. Suwarto ana gulu. Gitu? Nggih. Habibie ana dada. Pistur ana puser. Mega ana paha, nggih. Susilo ana dengkul. Jokowi ana telapak kaki. Berarti nek Jokowi tenggene telapak kaki niki nggih sampun terakhir, Mbah. Satrio Piningit nggih Joko. Pak Jokowi niku bali Satrio Piningit, Mbah. Iya. Wis untuk negara apa? Ana presiden diparani negara liya. Jokowi sebelum mbok mriki presiden. Jadi menis gak ada perang. Mergo Jokowi wis nambani wong liya negara. Iya. Nggih. Itu gerake kaya Gajah Mada perang, Jokowi nggih perang, tapi perang alus. Nah, ngekei tombo, ngekei ilmu, ngekei penguripan to. Roro paras. Nggih. Roro paras. Asale tombo itu kok nopo sing gawe tombo? Ya wong topo. Wong topo, Mbah. Ya, wong Dayak gak wong topo ta. Wong Dayak ku wong ndi ngono lho. Nggih. Gitu. Nggih, Mbah. Dongenge wong Dayak iku ya wong mriki. Apa kupinge kok Jawa? Kenging napa, Mbah niku? Gelut karo jengklong. Dongeng lak ngono. Nggih. Batek-batekan kuping. Mulane jengklong iku nek mbok nepakne budal njaluk ora-ora kuping dawa ngono. Nggih. Saking mandine Sabtu ucap teko jaman jagat. Nggih. Apa karepe wong topo disembah dani? Biyen ya wong mriki padha. Wong menungso ku laire kok Lamongan kene. Ngene lho. Menungso niku laire teng Lamongan. Nggih Lamongan iku mek minurut ilmu. Bibite teko Bangkalan bibite. Ya, mulane ana Lamongan iki. Bibite menungso mletake nggo alun-alun Lamongan. Ini bibite teko Bangkalan. Nggih. Mulane cek awet ngomong. Masih film sing kathok pendekar Lamongan to. Ya niku. Juga asal usul ya Lamongan meneh ya balik nang Lamongan maneh. Iku. Jadi asal usulnya menungso tenggelam iki saking Lamongan. Nggih. Bibite teko Bangkalan. Nggih. Mboten Bangkalan Madura. Bangkalan pundi, Mbak? Cakir niku. Cok bakal niku lho. Oh. Wujute engko teko Jawa iku rumesane ngono lho.
Leteke dadu niku. Leteke dadu. Mbah niki kula bangsuli malih ten ngene Pak Jokowi terus Mbah Jo kan Satrio Piningit nggih. Nggih. Berarti sejatosipun Satrio Piningit niki sampun muncul Mbah nggih. Muncul. Sing dadi apa sukma saling candangan Nggih. gitu. Apa Jokowi balik meningkat lah karek niku tok. Miturut panjenengan Mbah Jo kados Pak Jokowi niki kan Satrio Piningit nggih. Nah, kinten-kinten leluhur sinten Mbah nek ndampingi Pak Jokowi niki napa Bung Karno napa sinten Mbah? Lah itu niku. Gandeng niku, Gandeng Pak Karno nggih. dek dongengi masih Pak Karno niku. Mboten meja. Oh, Tasik. tasik sugeng Mbah nggih. Nggih. Nate panjenengan dipanggil. Ini bini gak panggil, nangis malam. Nangis malam. Dikira-kirangan. Minjing-manjing wonge dhewe apa karek? Ayo jadi Pak Karno ku menungso deh. Berang goib iki. Nggih, enten pesen napa Mbah kali Pak Karno kali panjenengan? Dia bakal balik malih tatanane. Ini balik Tatanan Jawa niki bakal nggih dadi ratu malih. Tatanan ratu malih niku. nggih Bapak wani niku. bangsul ten gene kerajaan malih Mbah. Nggih, kepatihan. Kepatihan nggih. Nggih. Dadi ampun boten enten presiden Mbah. Ben semerep. Mboten wani, Mbak. Nggih. Ya iki. Tapi dongeng ngono nek jaket pitu iki wis tuntas, Nggih. ben pasti balik malih lan niku. Asal usul. Ratu malih. Nggih. Nah, napa niku benjing ngentosi jaman goro-goro napa pripun Mbah nek badhe bangkit malih ten kerajaan niki? Di gara-gara iki teko niki. Wong sing nyalokno niki padha mbek kucing turu. Maksudnya kados kucing turu pripun Mbah niki? Calone iku ana sing kucing turu iku lho. Sinten Mbah? Yo gak oleh diarani tarung muda. Nggih, maksud. Padet niku wau. Mbah, nek misalnya panjenengan nggih badhe wonten kedadosan napa ngoten kan mesti disukani wisik Mbah nggih ngoten niku. Nah, ngoten niku pripun Mbah carane maca tanda-tandane alam misalnya badhe wonten kedadosan panjenengan ngoten niku napa Mbah tanda-tandane ngoten niku Mbah? Nek zamane Jokowi nyalokne niku mriki ping kalih. Sinten? Pak Jokowi. Sukmone. Oh, sukmane Pak Jokowi. Nggih, mriki ping kalih. Terus terakhir niku tondo iku gedang. Gedang niku uwah sak gedang uwah rebang idul niku sak tondo nggih dundunan niku. Mriko nggih. Nggih dundunan sawah niku. Mbah buahe tak jidike, Mbah. Tak gowake nang jaket kidul kula. Pokoke semen gojek ya, Mbah. Nggih. Ya katokan cekak biasa iku. Nggih. Nah, kula nggih goceki wite gedang niku lha, wite gedang kok ijute gambare menungso. Lah wong semedi wong duwe karep digelek iku lak wah. Nggih. Beda? Nggih, Mbah. Wae. Secara wong semedi nggih ngoten. Mbok pun di panggonan sing digelek iku wah.
diruntuhi ya digawa, diruntuhi godhong ya digawa, diruntuhi pang ya digawa. Cuma ana lungguhe dhewe-dhewe. Tapi nyatane sing diruntuhi godhong digawa teko bungkat teko panggonan yo oleh duit temen niku. Ya niku dongenge wong biyen. Sampeyan eling-eling. Sukmone Pak Jokowi mriki nggih ping kalih nggih niku saderenge nyalokaken presiden apa sampeyan dados Mbak niki? Dereng nggih. Tasik nyalokno. Lah gedang ku ujute lakone dhewe wite gedang gede to? Nggih. Lah iku. Nek duwe bola bertahun-tahun gak mulih ilmu lho niki sampeyan eling-eling. Nggih, Mbak Jo. Gedang sing ngendhek anakan. Kok lunga 10 tahun, 12 tahun gak mulih. Sampeyan peges sik kepengin ro uripe. Nggawa gaman dipeges, diteplok mbek uyah. Diketok niku lho. Nggih. Engko nek gedang diteplok uyah iku jek iso terik, wong sing lunga iku mang ijek urip. Coba gak ro panggonane. Lawas gelisah mbuh, pirang dina engke nak telepon nek cara saiki telepon nggih. Nek biyen ku pemut. Lah pemut. Teko. Tegese nek pegesan gedang gak iso terik iku wis mati. Tapi nek ijek iso terik iku jek urip. Gedang anakan iku nek bola sing lunga gak mulih-mulih dikangeni keluarga. Nggih. Nah, nek calon benjing niki Mbah sukmane enten nek nate mriki napa dereng niki? Dereng nggih. Cuma mbambun lho. Gak urung-urung sing dadi kucing turu. Iku. Kucing turu bocah iku mang. Jenenge piro? Ngono lho. Gue tak dudukno dititene wong akeh ngeru. Ya menangan-nangan jenenge piro? Nggih, niki benjing kan sakniki nek kuat kan 3 calone Mbah. Prabowo nggih. Anies, kali Pak Ganjar. Nah, kinten-kinten sinten Mbah niki? Dados niki. Sing jeneng Jawa sinten Mbah niki? Wis kabeh ro ngono ku gak perlu diucap. Nggih, nggih siap, Mbah. Gak perlu diucap ro kabeh engko nek mbah ndudukno kartu mbah nggih. Mbah jenengan nate nggih didatangi kados Kanjeng Sunan Kalijaga niku sering nggih. Empun kuwabe mbon kok mriki. Nek kali tombo-tombo ngoten niku. Enten pesen napa Mbah kados Kanjeng Sunan Kalijaga mriki wonten niki? Utawi kali terkait kahanan donya niki napa pripun Mbah? Kanjeng Sunan pas mriki niku. Ale kan ngeten Mbah Jo kados Kanjeng Sunan Kalijaga niku kan Jawa asli nggih. Nggih. Menawi jenengan disukani pesan-pesan kali terkait kali kahanan dunia niki kali Kanjeng Eyang Kalijaga Mbah Jo. Nek yukane iki apik-apik cuma menungsane sing gak wis lali ambek tatanane Jawa, Sunan Kalijaga ku ya Jawa. Nggih. Sak tiyang sakniki pun sedaya kathah nek lali Jawane. Wong nek lali Jawa iku bakal ya ngeten iki lho. Negara gonjing kaya winginane gak lindu. Nggih, nggih. Iya. Nggih apa-apaan iki. Kayak wong bingung ngono. Rasaku munyeng nek gae. Jenengan nggih krasa Mbah. Sambi kok. Iya. Saderenge wonten kedadosan jenengan sampun angsal niku Mbah. Iya. Niku pripun Mbah wisike jenengan pas saderenge wonten gempa ten kalau winaten Jogja niku? Nggih, winginane cuma ta niku.
ageng Mbah niku Mbah kekuatannya ngantos 6, sekawan niku Mbah teng Jogja. Isine kok kongkon balik nang tatanan Dadu iku mah. Nggih. Si nek gak melok tatanan Dadu kocak dunia ini tok kocak dunia. Nggih. Mergo Dadu ku poke tatanan, poke ilmu. Mergo Dadu ku ibarate dunia. Ya Dadu iku dunia iku isine 3. Gitu. Nggih. Dadu ku isine 3. Wong menungso ki nglakoni tatanan isine 3. Ya. Sadurunge ana menungso minyak tala. Nggih. Ya. Mari minyak tala setan. Mari setan menungso. Niku wujute Dadu. Dadu ku nganggo tempurung. Temenono urip. Aja bakal urung urip, temenono dadi menungso. Dadu ku tempurung iku jagat kolong langit. Urine dadu ana bentung. Nggih. Bentung melungker kanggo tali jagat tampar. Sing nggawa wong Islam NU. Ngira, iku tali jagat cuma ditali wangsul gitu. Tali wangsul ku jenenge 3. Mbah nah benjing niki yang sampun kapundhut Mbah niku nggih. Dah wonten niku pripun Mbah nasibe benjing wonten pundi Mbah niku ten alam napa Mbah niku? Ten alam maksar. Nek dongenge enten cuma gak dijabarno. Nggih. Lah jabarane wong sing urip karo mati. Nek kowe urip dunia iki wis dijodohan mati salah situk ngenteni 1000 dina. Nek wis 1000 dina engko digedhuk 1000 dina. Nggih. Dikon mulih karo nyawa. Dek kowe mulya. Lucu kok kayu aking. Lah, kayu aking niku napa? Danyang. Ujite sejatine urip dhewe nggo donya iki. Sing uri-uri danyang aja dianggep demit jin setan. Iku sukmane wong tuwa ya nduk kono. Nggih. Balunge ya nggo desa iku mah nggo pojoke desa. Iku. Upama iki desa Kesambi. Nggih. Sampeyan titeni Jawa. Kesambi, ya ta? Nggih. Sampeyan buktekno dhewe, desa Kesambi. Ya, iku. Sambi. Sampeyan buktekno. Minurut Jawa, sing mbubak desa nggelehe nduk kidul etan Kesambi. Ko. Bo. Nggih. Sampeyan geleki nggo lore omah. Desa Kesambi danyange 2. Lore desa kiduletan. Ngene gak tetep mbah iki lho takonono. Namek nggo apa?